Cek 1 2 3 suara dicoba, cek 1 2 3 suara dicoba, cek 1 2 3 suara dicoba, cek 1 2 3 suara dicoba. Suruhan di Sumber Tempur. Di sini pemangku kebudayaan Jawa. Oke. Tempur. Orang bisik. Cek 1 2 3 suara dicoba, cek 1 2 3. Malam mau. Halo. Foto aku. Kamar kambang. Lulas. Suwe ya buat kawan. Iya kadot. Fatin. Tibut angkat kalian Gusti kamu agung. Lan pilih enten kekiranganipun anggenipun putra wae atur sesaji. Putra nyuwun agung pangapunten dumateng para leluhur kawula. Tadi danyang nini danyang. Ingkang warsa ingkang ngambar-ngambar wonten Nusantara menika. Kula aturi nebus dumateng panjenengan piyambak-piyambak. Empun ngantos nagih janji dumateng kawula lan empun ngantos nagih janji dumateng para masyarakat sedaya ingkang ngambar-ngambar ingkang manggem wonten Indonesia menika. Kula aturi nyepaki dumateng alam panjenengan sedaya ati ubarane wonten alam panjenengan sedaya piyambak-piyambak.
kena soroting surya megolan gunung nyuwun barokah nopo mawon ingkang kula cepet kula sakderma lantaran kula dipun suwuni tulung umat panjenengan inggih menika masyarakat Desa Sumbergirang, Dusun Sumbertempur, Kecamatan Guri, Kabupaten Mojokerto. Kacipah wewengkon inggih menika Romo Agung Bapak Wahyudi Kacipah Pemengku Projo wonten dusun Sumbertempur Desa Sumbergirang inggih menika Bapak Kepala Desa Sis Wahyudi menika. Lan kawula umat panjenengan kang paring asma mira kadek wangsa jumena niji asma Abdurrahman. Nek sakitipun saking jin setan pri prayangan lan sak pitulanganipun Jangan lupa like dan subscribe itu gratis, semoga berkah.